Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Sugeng dalu, sugeng siang en sugeng sonten lur. Grebeg Suro lur. Ya liwat ning ndi iki mlebune rono. Dhewe mlebune rono. Sarjane ning kulone kono. Jadi ning jaba iki kan dipager to iki. Jadi liwate sing kono kae nggih. Iya, gak iso, iki kan dipager kok kono. Jadi iki masuk area UMKM iki. UMKM sing kono gak iso. Apa liwat kono yo, rono yo. Wes, rame lho. Alah wis. Tiket lur ngono. Tiketnya berapa rang? Stand-standnya wis ready lho. Stand-standnya Maju Hardware ada. Maju Hardware lho. Permainannya yo enak lur. Gelang ngerokok. Amin. Tanya masih ada juga yang kosong. Ah liwati kene lho. Oke lur. Rame ini lur malam pembukaan. Malam pembukaan lur. Mungkin robos liwat ini daripada. Ayo. Tak ayah sih. Ayo gini. Ayo. Jalannya sempit aja. Kasih dua lah. Lewat lur. Endi? Dah. Pilek. Biasa lur, pasar malam Grebeg Suro. Malam pembukaan. Iki nggon mulai arep Suro ngene iki enek acara apa padha ae. Notariat Ponorogo. Acara Grebeg Suro. 1 Muharram 14 4 berapa? 47 kok 48. Ketana sing pinggir kono lho pokoke. Tapi rada ngarep kono bisa enggak? Oke lur wis ngono lur ya. Sementara iki situasi kondisine ya wis ngene. Oke, sugeng dalu, sugeng enjing en, sugeng sonten